Longgen no. Rambutnya anyar, Ren. Ganteng tambah ngene. Aku mah ngomongi. Aku sok arepe tak tambahi jeneng kewan. Jenengan ya butuh aja kur Mas Akbar tok. Akbar garangan ngono piye. Namanya siapa? Nama saya Sinta Widya Palupi. Adik Sinta, hobinya apa? Hobi saya menari. Oke. Mbak Beatrice, hobinya apa? Hobi saya nyerah wayang. Wiwi. Walah, Wong gamelane rong muni wis ngene lho. Mbak Lucy padahal kayak ditanggapke gitu. Ngene majane rasa ngundang pelawak lho Pak Lurah. Monggo monggo balesi katuran minggah wonten ing panggung paring wanglipun ing para miarsa tindak mriki monggo suka-suka balesi datang penontonnya pada suka. Sekali lagi. Wayangan gelang Akbar sa-Indonesia sing paling ambar. Monggo balesi aturan ninggah wonten ing panggung maring panglipur ing para miarsa tindak mriki monggo suka-suka balesi datang penontonnya pada suka wayangan gelang Akbar sa-Indonesia sing paling ambar. Matur nuwun ya. Nggih, matur nuwun tuwa sepote. Bek kaya sing adut. Tombo adem. Mbak. Tombo adem alhamdulillah. Mau sempet hujan sementara. Wah, langsung Nggih. dongani Mas Dalang mampet seketika. Iya. Tengere udan kuwi rejeki. Nggih. Rejekine Piyai Mojo Cetha napa Seta? Mojo Seto. Mojo Seto. Nyuwun pangapunten Den Mas Bagus. Nggih. Kula wau dugine telat jadi dereng saged sowan ten Bapak Lurah ngapunten Bapak Lurah. Nggih. Wau badhe sowan mriko Jawa nggih Leres, to? nggih. Nggih, dalane legok niku gek kula niku nggih sakek cilike ram wediku lek tiba kepleset mabok. Akhirnya ngapunten ngaturaken sungkem Bapak Lurah. Nggih. Saking mriki Bapak Carik saha kanca-kanca prakas sedaya mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok tasih anyep Bapak Ibu? Napa sami asrep? Sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah matur sembah nuwun. Kula pujekne sing rawuh dalu niki kalimpahaken rejeki ingkang kuatah. Amin. Barokah. Amin. Gitu, diparingi kesehatan sedaya mawon. Amin. Alhamdulillah. Sing dereng panen muga-muga ndang panen. Amin. Sing dodol bakul-bakul muga-muga ndang laris bakulane. Amin. Terutama iki bakul wedhus, bakul sapi aku wis ndruwedhek. Loh kok ndredeg, Mbak? Delot engkas ki ndredeg aku. Oh, besar. Apa ndelik aku. Loh, kok iso ndelik? Aku ngerti ning kene nek blantik sapi akeh. Diku ra iso mulih dikeluh aku kono. Lah iki tanggal 6 lek ya dina kurban to, Le. Kurban, belehan. Beleh sapi, beleh wedhus. Iya jenengku Brahman kok dilek kleru dibeleh. Lah iya. Tapi ya alhamdulillah
Jadi Asma Kinarya Japa. Nggih, lah niki sing belum tahu diungkap di panggung saya Mbak Lucy. Ngaten nggih. Nggih, Brahman itu dari sejak kapan? Nah. Brahman niku kula nembe memasuki dunia pesindenan nggih. Oh. Kula niku di dunia seni kan mulai awal tasik kecil. Nggih, nggih. Mulai seni tari, nyanyi-nyanyi sembarang musik saged. Mulai musik band keroncong, dangdut, musik barat, musik Cina, Nggih, sembarang nopo dari berbagai negara insyaallah saged. Hadroh. Lah kok hadroh malah penyanyi nasi dariah aku biar tenan asli. Lah justru itu kula ningali bule. Bule nyinden kok raos kula niku keronto-ronto tok kebangetan mentolus. Kowe iki wong asli Jawa, wong Ponorogo, kok malah gayamu nyanyi kebule-bulean. Justru itu loh. Bule lo nyanyekne wong Jawa, kamu itu harus bangga. Pah niku kaya dikampleng setan sewu. Nggih, Akhirnya, terenyuh. Ntelong sopol. Nggih. Akhirnya aku harus bisa seni Jawa. Walaupun itu kan dulu kalau nggak sekolah seni kan sulit nyanyi sinden ngeten niku. Tapi krono ada kemauan dan tekad insya Allah saged. Tapi saya merasa belajar seni Jawa niku sangat sulitnya luar biasa. Nggih. Asal usul Lucy Brahman. Lucy Brahman, nggih. Niku sing maringi nggih Bapa Dalang saking Ponorogo mriko. Merga piyayine dawa dhewe gedhi dhewe lek lungguh cedak buta. Nduk kowe besok lek dadi sinden tak jenenge Lucy Brahman ben supaya gede jenengmu, gede rezekimu. Lah terus disahkan meleh kalih Bapak Anom Surata. Brahmana hati-hati lho nduk gawe jeneng. Brahmana tak tegesi Brahmana ya aja Brahman. Brahmana tegesi kastar tertinggi. Kasta tertinggi. Mugi-mugi dadiya dhuwur. Nggih. Dadiya pinunjul lan kathah berkah rezekimu ngono. Nah, dadose malih Lucy Brahman. Gara-gara jeneng Lucy Brahman niku ora iso cilik. Arep diet model piye mawon nggih tetep semanten nggih. Gak iso sing anu wis kudu dibelah wong aku. Amin kapus. Tapi kula sampun mengadakan penelitian kok Bu Lucy. Ya napa? Ngaten. Kok ngaten kudu ngaten. Ngaten. Seniman kok ana embel-embele jenenge kewan. Nuwun sewu, niku mesti dadi kondang akeh-akeh lho. Niku leres percaya. Lucy Brahman. Lho, Lucy Terus Brahman. Banyuwangi Deni niku percil. Niku nggih jeneng kewan. Iya omongi. Aku sok arepe tak tambahi jeneng kewan. Jenengane ya kudu aja Mas Akbar tok. Akbar Garangan ngono piye. Nek ora tambah diujat wong sak ngalam donya. Oh ya. Lah, ora ditambahi kowe wis panggah salah uripmu. Ning kudu diterima. Lho ngen no. Rambutnya anyar, Ren. Ganteng tambah ngene. Aku mang urung ketemu dadane Bu Lucy ning mburi kok dadi urung ketemu. Ya sehat ya Mas Bagus. Amin. Wis tambah nguncur asmane ini Pak Lurah asmane sinten? Pak Jarwo. Iya. Priyayine cuek banget. Nggih to? Nggih, mboten kagungan ngomong nek ora didumuk mboten ngendika. Alah lah kuwi to ya geleng bintang tamune Lucy Brahman lak gendak aku nusul. Aku susah aku. Ning ngene iki ning ndi iki susah nang iki. Tak pengen nusul sakjane iki. Dalang piye? Wis ndang lungguh kono. Apa arep nyapa? Oh nyale. Ya ta. Pokoke Lucy iki sapa Mbah sapa jenenge? Mbah sapa? Mbah sinten Mbah jenengan? sinten asmane? Parman. Lah iya ta. Parman. Nggih niku to mriku mawon. Ora ngagung nang Jombang masalah Mbah Man. Mugi sehat panjang yuswanipun. Nggih to. Jenengan kok sik rusak kaya ngene iki duwe krentek. Nyawer sinden iki mang sangune akeh. Wah, akeh lah wis to. Yuswane pinten nyuwun sewu yuswane pinten? 70. Lah 70 tenane iki anu KTP nggih. Kelahiran 52. Oh, 52 yang pun. Garwane tesih, Mbah. Garwane tesih mboten. Aku ora duwe bojo. Lah iya to ya kowe Akbar iki ya mudeng kudune iki ya trah rene karep golek penyakit cok pegenure mati kados ben mari. Mbah Kakung. Lah nggih Akbar mbok jere. Akbar iki sembuh dicaosi rezeki Mbah Kakung, Nduk. Masyaallah mugi-mugi sehat. Bubuk asmara nggih. Oh, siap. Muga legah riyen, Heeh. Dinteni Bu Lucy Brahman. Sabar-sabarno cah. Iki isih ning YouTube mirsani. Hati-hati iki. Hati-hati penabuh kok kuyuwan. Wong Mbah, kok nek kademen lho Mbah asrep hawane asrep.
Ya wis ngene iki kudu matur nuwun ditenggani pini sepuh le ngene Nggih. iki jenenge pangestu. Kewahyon nggih. Kewahyon ora kabeh dalang iso ditunggoni piyai sepuh ngene iki. Betul. Ngene iki nang Tulungagung, nang Ponorogo, nang Malang akeh. Pokoke jangger bintang tamune Lucy Brahman, Mbah Di, Mbah Nom, Mbah Rep, Mbah Sun kabeh kuwi padha munggah karo ya wis kudu ditampa. Wis ngono kuwi trapek-pek aku kira-kira ki wis ora ngerti. Kula iki gregene. Sik remen nggih Mbak Kakang sekedap. Kula tak menyapa Bapak Lurah dulu, Nggih, Pak Pak Jarwo. Pak Jarwo, piyayine diem. Nggih, diem pendiam. Pendiam. Duka tasih lenggah napa mboten nggih Mbak Lucy nggih? Nggih, kula sapa pokoke matur sembah nuwun nggih Pak Jarwo, mugi-mugi tansah sehat bagas waras, sukses dalam menjalankan tugas desane tambah maju ayem tentrem. Dipun tebehaken saking sedaya sengkala ingkang dumugi nggih. Amin. Pada saat tahun sekarang ini bahwasanya kelurahan ataupun desa yang bisa melaksanakan Ringgit Purwo wis luar biasa. Nggih, leres. Karena mengingat anggaran dana daerah ku ya wis ngerti dhewe lek ada pemangkasan segitu. Lah sakniki niku masyarakat mriki tak ancungi biji 100. Nggih. Mergo kompak saged nguri-nguri kabudayan nanggap wayang. Rutin setiap tahun. Rutin setiap tahun terus dalange gak elek kabeh. Nggih, Ono dalang Mas sae. Cahyo Kuntadi, Mas Dwijo Kangko, Mas Denakbar iki dalang lagi viral sak ngalam donya. Spiral. Spiral barang enek. Saiki krana gendak aku ki ya wis teko. Ya wis ndang digarap bendang seneng atine. Niki wonten pamundutan dari nggih niki wau nggih bae nggih cocok. Baik, Dari nggih, cocok. seluruh WhatsApp yang saya terima terbanyak nyuwun gubuk asmara Bu Lucy. Ya ta. Dadi udan-udan ngene iki mbae iki arep-arep ngrungokne ning gubuk asmara. Aku ki mbok latihan lagu ping 10 metune ya gubuk asmara. Mergo ya iya senenge iki Bapak Heru. Nggih. So aku yo gawe lagu jenenge Gubuk Pagoplen. Apa Gubuk Pagoplen. Lagune wong ngirit padha seneng tapi yo luar biasa matur sembah nuwun iki Mas Didol aku dek ben nyon pangapura Mas Didol. Nggih. Lagumu tak gair gedabian ra karo-karuan. Alah jarane gak apa-apa Mbak Yu aku seneng. Dos pundi. Badhe napa? Sampeyan fotone tenan kok. Lah, fotone Cili saiki kok melentus. Kok ya ketok lho ya, padahal tulisane gak ketok lho. Ya, Lah ya, nggih nggih. fotone niku Cilik. kan namung sirahipun lho, Kong. Lah sakniki mentung-tung sak sembarange. Nah, wis ora apa-apa. Lep kok ya roh lho ya, Kong. Anu, Bu Lucy, jenengan bawane pocong to nggih gubuk asmara nggih. Ya ya Nggih. ya. Dibawani. Nggih, bawane kalih niki lho. Kalih Mbah Kung niki Oh, Mbah Kong. dihidupkan suasanane. Heeh, wis nyawer kok mesake. Nah, niku. Aku ndur wedhek lho ngene iki Mas aku yo an. Roy bareng ngene iki dek ben iki kene aku ning Tulungagung perno asam urate kumat medun iki. Ayo wedi, sehat ya Kong ya. Pokoke semangat. Ya wong gawene Ya. Kowe nang foto kok cuwili, lah ning foto sirahe tok. Sesuk ning gaya fotoku gen gawedhi bar. Heeh. Oh iya. Ya sik tak bawa ren kok. Bawa riyen Kung. Lenggah riyen Kung. Ya, Sik kok urung kok ditarik Urung kok. aman. sik bawa sik Kung. Heeh. Wis lenggah sik. Duwe bojo ngene iki malah penak lho, tepasi tok turu. Iya, terus mama dimasakne ya Iya. jangan bening. Dinikmati, ya, ora Kong. apa-apa. Heeh. Nggih, dimireng riyen nggih. Nggih. Urung kok ame dikeploki kaya dorae. Tak kentone dumateng Mbak Giyanti, matur sembah nuwun. Isik tampil suara kaya Indonesia Raya. Nggih, tak kentone dumateng Bu Giyanti wau Oh, sing nggih. sak numpangi kula ten mriku wah Oh, Giyantine nggih. gruap ya diparingi renono. Mangga. Harus tepoki sik ini, Kong. Ya sik to, Cung. Ben aja diseneni bene to, ben dawa umure kok gak apa-apa. Nyingkar nyingkur
Gamelane rong muni wis ngene lho. Besok tuwek akbar kiraku yo ngene iki. Ah pun cucu. Oh nggih, 7. Pun lajengaken, Mbah. Wiwitane nyingkar nyingkur Mok anu kembali ke masa muda kayak modele. Nduk kaya tersipu malu lo yo. Iso salting lho. Lingsem yen ke Rusu kalah lanang kan. Ya, nggih. Sik minum sik. Kalem-kalem ya. Lingsem. Niki mboten apa-apa ta, ambekane kan penuh ngoten. Oh mboten. Tak kira ndredeg nggih. Biasa mengke lek joget sing biasa pun cah mumbul-mumbul, pokoke gamblong beksan nggih, beksan nggih. Baik. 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 Thank you. Lingsem yen ke Aku ora arep komentar reno-reno kanggo Mbah iki. Ya napa? Kula wedi nek tuwek-tuwekan kula nggih kados ngaten iki. Lek mbae kan sik lho mbae niku kedah dicontoh. Sampun ya so tasik trengginas ngeten iki langka lho Lek. Nggih. Rata-rata ki dalang lek wis 70 ki ngene lho Lek lakune. Kokean ngeprak ngene iki Lho wonten dalang tangga kula. Piye? Umur 70 tahun niku metu kok jeding niku ora iso mlaku. Aku stroke. Rada pikun. Ngono ya. Nggih, tibake niku anu cawete dereng dunggahne ngoten. Terus nyantol teng sikil ya ora iso mlaku lho. Besok malah lek tuwek ya rasa gawe cawet kowe. Apa neh tukang syuting malah nemen lek tuwek kae. Oh nemen nih kok. Kira-kira mripate. Setem sitok mergo gane nginceng. Yuk ditelas deh Mbak. Lalampar kangka wori niki pun meh jumeneng. Jadi gini, suatu senam atau gerakan tari ini memang kedah ada pemanasan. Contohnya nggih, dari saya duduk seperti ini, kedah sikile dingerekne sik. Iki rileks ben ora asam urat kecetit. Iki bener Mbak iki rung apa-apa wis ndaplang ngene iki bener pelemasan dulu. Olahraga apapun iku pelemasan dulu. Nggih ta, Kong? Nggih. Tos. Mbak Lucy padahal kayak ditanggapke gitu. Ngene majane rasa ngundang pelawak lho Pak Lurah. Darah sepira terus no, sepira Mas? Ilangen aku sampean. Tarasna tulus nadyanengku bok Kuwi mbiyen nek karo bojone nggih kira-kira ngaten Mbak Lucy. Tenan iki. Nek wis barne ya ngono. Le, delok piyayine iki nom-nomane ganteng ra ilok-ilok lho. Irunge mbuwang iki sampene kalah mancung mesti ya pacare akeh. Iya, nggih to. Pacare akeh mbiyen nom-nomane nggih to. Iya, gitu nggih. Tanjake tayo Nggih, nggih. heeh. Nggih.
joget alon-alon mawon. Nggih alon-alon mawon, tayubke. Mengko ramban kedua dijaranke ya ora apa-apa jaranan. Iya. Senterewe. Jaranan bareng yo oke. Oke tok pokoke wis. Pak tindak mriki pun ngunjuk jamu to. Lek ku takon kita hati-hati banget. Maksudnya bel 0% nang Indomaret niku lho. Nggih. Nggih. Terus mangga yuk tipakne yuk. Yen liwat aku kelingan Buat kae lemas biyen tak leret ing jagak gabak tulisan warna abang tanda
Pun, pun. Le. Pun, Mbah. Pun, matur nuwun nggih. Pun, nggih. Yen. Mandap. Oh iya, Nggih. iya. Pangestune nggih. Nggih. Dinterne napa mboten? Alah. Dinterne apa ora? Pun, mboten Mboten sah. Alon-alon Mas jenengan tulungi lek mandap Mas dhuwur niku. Masalah. Alah jan niku lek sakek semangate awas-awas. Awas nyulu. Bocah ana ketok lho Mas. Pokok lek jiwa seni. Nggih. Sampai usia pun menua wis panggah semangatnya luar biasa. Nggih, saestu. Karena jiwa seni iku pun mendarah daging lho. Anjlok teko kalenan barang. Arep atraksi. Jenengan istirahat riyen Mbak Lucy. Nggih, Nggih, istirahat matur nuwun, riyen. Mbak. Heeh. Sabar. Mungkin malih, heeh. Ngriko. Terus niki enten kanca-kanca ten YouTube ningali. Nggih. Nunggu panjenengan kan duet kalih para sinden-sinden. Lho, aku nek duet gur sinden siji moh no kabeh no. Iki aku tak atur nih. Ayo wani. Wani yo. Lah terus lagune apa lek bareng-bareng jenengan Aku siji boyokku wis anu. siji hujat terus. Wah, nggih. Niki ya mau sing kanca-kanca WMC, Pak Lasiman juga hadir di lokasi. Ya, iki go mau Gubuk Asmara pamundhutane Sutresno Budaya kang mijil saka Macanan. So awake dhewe 2 hari di Macanan, tanggal 13 dan 14 di Macanan terus. Ya, 13-e ning Sumber Kelampok. 14-e uga ning Macanan karo Mbak Nandasari nek ora kleru. Ya, Ya, saiki mengko permintaan sing gerajakan Banyuwangi dienggo bom Mbak Lucy karo Mbak Denko. Wah, sing karaktere padha. Lho padha gedine jari Mas Nanang. Ya saiki aku nyuwun, sinden semua jumeneng Mbak Sinta, Mbak Lucy, Dwi dan Bat. Ya. Batrisa. Bati Batrisa lho, dudu Badar. Yuk, sepati, Ca. Heeh. Selamat malam, Mbak Sinta. Nggih, sugeng dalu. Lah, ini juga namanya Mbak Lucy. Niki namanya nggih Mbak Lucy lho, Mbak niki. Nggih, kula nggih Lucy. Lucy cilik. Nggih, nggih. Nek Lucy nik- sinten namine cah? Lucy cempe nek niku. Aja tamake Kakak Brahman iki cempe. Lucy Sari. Lagi Lucy Sari sapa sing muni Lucy alan nang sapa? Ayo ngajeng. Aku mbiyen nom-nom aku ya cilik mentik ngono kuwi. Oh. Ya ta. Pas nyanyi dangdut tuh sakit cuwile kesentorangan ngleangan. Iki cuwile. Tapi zaman perawane Mbak Lucy napa nggih kados ngaten Oh iki? iya, Oh, lenjer kuning ngaten nggih. lencer kuning tinggi modot ngoten. Saiki mbok tua mengkeret. Selamat malam, Mbak. Siapa iki? Mbak Dwi iki, Mbak Dwi. Selamat malam. Nggih, malam Mas. Ya, ya halus karakternya. Selamat malam Mbak Bat. Nggih, selamat malam. Ya, yuk pertanyaan menyapa sih yo. Yang pojok namanya siapa? Nama saya Sinta Widya Palupi. Adik Sinta, hobinya apa? Hobi saya menari. Oke, sebelahnya nama lengkapnya siapa? Nama saya Lucy Sari Ningsih. Lucy Sariningsih. Hobinya apa? Hobinya berenang. Mak belenduk. Sebelah Mbak Lucy, namanya siapa? Nama saya Dewi Kumala.
Kumala. Hobinya apa Mbak Dwi Kumala? Hobi saya apa gitu? Momong. Momong Mas. Oh momong, Nggih. momong. Sebelahnya yang terakhir Mbak Petri. Mbak Petrisya, nama lengkapnya siapa? Nama lengkapku lho Puanjang. Loh, ngaku nada. Mbak Petrisya nama lengkapnya siapa? Nama lengkap saya Dwi Patricia Cahaya Ningrum. Wis cerita kok. Mbak Petrisya, hobinya apa? Hobi saya nyerahno wayang. Tak sawer kowe. Wis ngawur. Aku meneng lho. Ya sing kompak, aku suwi ndak krungu Taman Juruk. Nah, Taman Juruk, Taman Juruk, Taman Juruk. Ambak saiki dadi Solo Safari. Ya, aku suwi ndak krungu Taman Juruk. Yo, coba. Taman Juruk bersama Dek Sinta, Dek Lucy, Dek Patricia bersama Dek Dwi. Pamundhut saka Buwarsini saka Majaseto Etan dienggo penutup bom ana ing season limbukan. Mengko permintaan selanjutnya mengko dipinangkani ning part 2 season Goro-goro Patete Songo. Oh ngono. Gerajakan Banyuwangi ya. Mbak Lucy Brahman kali Mbak Denko. Ya. Ya, Slindru. Ya. Iki ana penyuwun ibu-ibu nyuwun eling-eling ini eling-eling sing piye ya? Oh nyuram, nggih mengki gara-gara. Mergo kok nek dipinangkani saiki jeglek suasanane. Ya. Selamat malam Mbak Denko. Ye, selamat malam. Wah, lah iki wis iki 11:12 iki karo Mbak Lucy. Tapi saiki langsing kok. Nggih, diet kok. Langsung. Diet. Warga masyarakat Nganjuk itu harus bangga sekali punya Mbak Deni Betul. Denko kalih panjenengan. Mbak Deni Denko niku sinden pun go internasional. Betul. Tahun inden toko luar negeri. Nggih. Koncone bule-bule. Wah, Gombal. luar biasa loh Oke. nggih. Niku tidak semua orang bisa berkesempatan ke sana ya kan? Terus Nggih, mboten nyinden kok, Mbak niku. Lah nyapa? Nyolong pitik. mosok ning luar negeri ngepitik. Iku lek dihujat wong miso. Iki ora tak ben perso kabeh piyai Nganjuk bahwasanya Nganjuk itu luar biasa, punya Iya. generasi penerus seniman yang saya acungi jempol sekali. Sakniki pun langsing. Hobine nge-gym kok, Mbak. Oh, ngejim ta? Karo numpak kereta. Atur nuwun. Kaya sempet-sempete lho ya. Ya, coba kayak ngapa. Gerajakan Banyuwangi bersama Mbak Lucy Brahman dan Mbak Denko. Wah, iki Incipi suarane Mbak Denko saya. duet jos iki. Bawa nama langsung Mas. Langsung mawon. Ya. Bawa suarane Deni penake kon. Oh, langsung nggih. Langsung mawon. Matur nuwun, Nggih. matur nuwun. Yuk, coba kayak ngapa? Yuk, dadak keco. Hey! Ayo, Den. Gerajakan Banyuwangi Rahina bengi sing tau
Mahina bengi sing tau sepi lanang wadon hanekani ngilyangake sosae ngati Long goreng pasir-pasiran sambyur-sambyuran arare dowan ambi mangan solonjoran lanang wadon ubyar-ubyaran Gandeng tangan ning pinggir yan, pinggir pesisir Kerajakan Pesir-pesir semayanan Matri janji urip bareng sir-siran api gandeng asli bianu wangian sir-siran api gandeng asli bianu wangian Atur suwun. Wadah. Dan ibu ya. Dek, piye ya? Mengko permintaan yang lainnya dipinangkani ana ing nggon Parsanga gara-gara. Iya, Mak, iya. Nutukne lakon Banjaran Rama Bargawa ngono ya, Mak. Cawis saji kang sinuwun nutukne lakon. Ayo Mak tak derekke surak semprang bareng tumandang.